Fajar. Tentang apa yang terasa
Ntar saya cari tas. Saiki lontare jual ditutup wong sing tuku palikan gelean. Gelean di Kang. Ono oksi to. Uringnya ben sapi edanya ala lan. Saiki kan. Sing esuk yo make kesuk yo ndang nono. Iya ngono ta. Gelean saiki. Eh saiki. Saiki tro. Gelean dhewe. Ah, saiki mulai makan pacul buangan. Iki grupe pacul Pakil Dura. Atau keselamu. Saiki mulai cari. Ayo angkat tono. Apa? Di sini suruh. Angkat tono. Oh, no.
jam ayo terus tak Terus, ambil makan, ambil sambil sekali, video kalian tak berusaha.